balon dulu guys. Nguceng-nguceng lek. Masakin kowe. Kira kono. Timonarne. Timonar balon piye? Iya, iya rampan lho, Dit. Wah, yo. Balone ngori. Mercone. Wis kepek kok. Tiwas lagi nggo orang tekem. Kelat Dit. Apa? Dua iki. Anu tarian mudun. Cek dikira lagi Dit. Alana ya, suwek. Jadi 5 meter ya plastik ini ya. Jebol sak nyari ra ngaruh. Ini makan apa aja? Macam makan deh. Ya habis senaan nih. Cil ya gak wong sing nyangoni ejek nek kene arep mangkat ya gak ya. Apa? Arek. Iki arek nyeni men. Kelat nah. Bareng nalan-nalan medun. Tuh to ngono anu nih, lagbane. Iki to. Lah, kepek ya no. Sije. Sije wis kebek e. Bismillah. Aman. Nah, Tekan iki. Tak ndelok bentuke ae fotoe rong marem. Nggih, bentuke masuk wae rek padake. Iya. Iki modele kaya ngene sing Gurono. Sik cekon iki, anune sumbune iki. Tak ngoborine. Nang kuat. ya diparakne kok sampean. Anu gon ngetan ngono ya. Ngetan ngono. Kok jati ngono. Itu mah lho. Nek ngulon Tane maksudnya. rono lho, Bu. Ranganan iki. Rono. Lah iya ya. Ngetan rono. Terus kono lho, kono lho. Heeh. Kakak wis terjun wis to. Timi. Gayane masuk, gayane sopli jane. Daku lho. Kowe Ses balone. pot orang kali ini. Alang-alang iki. Gedang jati sak mine. Rakin lho Dit, rakin lho. Apa ramon lho? Terjune lho nang pasang. Pasangan. Tar. Tani. Belum ini tadi. Iya. Sudah kok sebotnya enggak tahu. Iya. Ya. Tar. Kae indine, Kang. Coba dia. Sempat dia lho, kecil kok ono ndane. Rene. Rawani wong. Fit. Iya, wis tak sak yo, wis to. Kuat rong. Ayo to lho. Kuat to. Oh, wis lho. Wis tekan saya aja coles yo, asu. Metar. Tekan saya. Sik, coles sik. Parah mesti. Masuk. Wis. Ya, tanah. Iya.
Raket aja. Sudah goblok le.